warahmatullahi wabarakatuh. Kenalaken nami kula Nabila Marza Putri, nomor absen kula 24, kula saka kelas 9A. Ing dinten meniki kula kepengin ngepromosikake dagangan kula, yaiku jus geri utawi jus pelem dicampur karo stroberi. Ayo padha dituku dodolanku sing seger lan sehat. Ojo lali nyei ngerti wong liya. Yo dodolanku ben payu mengko nular rezekine. Kanca-kanca, iki lho aku dodolan jus kang aranane jus geri utawi jus pelem dicampur karo stroberi. Jus saka jenenge wae wis kaya seger toh. Nalika seger, jus iki ya nduweni khasiat. Khasiate yaiku jus iki apik banget kanggo pencernaan amarga kandungan serate sing dhuwur. Lah hargane piro to? Nek mahal aku ra gelem tuku. Lho, kan ana rega, ana rupa. Nggih apa nggih? Nalika jus iki larang, kan jenengan iso ngrasaknane segere lan khasiate. Jus iki kula regane 10.000. Makane ayo padha tuku dodolan kula, yaiku jus geri. Segere pasti, rasane yo pasti. Sekian.